Duh kaget aku. Buta lagi nglokor kok digetak. Kowe buta kowe? Iya. Kowe sing nyokot Setyaki yo. Setyaki sing ngendi? Setyaki sing mundur mau. Setyaki sing arek cendhek. Bocah cilik, brengose kandel. Oh iya, pancen tak cokot. Dhewe tak getak kuntal. Ayo, kowe sapa? Durung tepung karo aku. Durung wano karo aku. Durung lek urip anu gendeno gobongno to Mandura Prabu Baladewa waning pitu wasi Jolotranon Krasana. Waduh. Kecepetan, Bos. Lek urip anu gendeno gobongno to Mandura Prabu Baladewa waning pitu wasi Jolotranon Krasana. Nalindra Mandura aku. Oh, Ratu Mandura dasar para nyata. Sapa kowe? Heru Paksa. Wah, Heru Paksa. Wong saka ngendi? Abdining Prabu Jayalengkara. Oh, kowe bature Jayalengkara. Dasar para nyata. Kowe wani nyokot karo Setyaki yo gege. Baladewa cokoten. Ah, ora minggat untal Malang. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu, muni matrut ngono. Muni untal Malang. Kuwi untal Baladewa yo. Kuwi untal Baladewa yo gege. Untalan. Kowe nyokot Baladewa aku iso gograk, aku iso tiba meguru karo kowe selama tahun. Ah, kene marganing patimu iblis nanat. Buta dapur kaya ngene karo Baladewa. Aku wis mateni buta kaya ngene iki cacahe 1449. Kowe ganepe kowe. Wah! Ayo gege. Oh, ayo makna sastra jendramu. Wonten rajine kaisen ayo. Saya jangan sekali buri. Ayo, kurang gawan benar yo. Kurang bolo kene. Para tuamu nyabab ngomong tekan kene. Ora lawan mati dening kula derajat to, Pak. Kowe jangan modal kowe. Pripun, Bos? Aduh. Mati aku. Ora nyono nek wong Madukara kok ana sing kaya ngono. Sapa, Lung? Ora pangling le bengok-bengok. Prabu Baladewa. Aku ndelok kok. Oh, nonton to. Kok ketok. Menek uwit. Oh. Setyaki maju. Cokot karo iki. Buta iki. Setyaki getak kontal. Watake Setyaki wadul karo kakangne. Koko Prabu wonten buta ngamuk kula dipun cokot. Iblis lanat. Butane kaya apa? Diapure kaya apa? Aku wis mbethek modiar cah kae. Ndekno iki isih joget iki. Sapa iki lho? Tantun tak jeng. Tantun tak jeng. Tak tantun tak jeng. Ora kok. Saman apa dudu sing jogetno? Dudu. Barang ketemu Baladewa. Sapa kowe? Aku Heru Paksa. Anggepe kok cuma nganggo jeneng Heru kok terus menangan anggepe. Iya. Lah nomor panu katene kamu Prabu Baladewa. Ayo, endi wong Madukara? Piye? Nantang wong Madukara. Buta diapure kaya ngarepane karo Baladewa jejeki raimu kowe. Bres. Sikile Baladewa tekan cangkem. Cangkeme iki. Glangsar. Dheweke kok ngantem, ayo kewanen to? Kewanen. Mungsuh Baladewa ki apike meneng, rasa omongan, ngaku kalah malah slamet. Ha kok nonyo? Nonyo nggon dodone Baladewa. Dies. Baladewa saya murid. Ayo, kurang gaman bedat yo. Kurang sektimu guru. Ngantem meneh dies. Kurang bola ya sak maratumu sak bapakmu kan tekan kene. Jejeki raimu kowe buta kaya ngene arep Cis. Tekan kene iki. Strayoli binatang panemane jajaran. Baladewa ki ratu pengbengan negara ora tau tekan musuh. Mergo wedi karo Baladewa. Wedi karo kasektenku. Lah kok diapure kaya ngene kok. Arwane karo Baladewa kok menapa? Pangkalmu ki mung tumenggong. Aku ki ratu. Dok, landian. Setan. Wila. Kowe nggawa baya barang ya. Nggawa baya barang bareng ngetoke daya kekuatanmu. Oh. Setan menungso rata iki baya apa wong? Wong.
Kowe kancane kae? Iya. Kowe kancane kae? Kowe kancane kae? Sanes kok, Om. Sopo kowe? Kula wong delok. Saka ndi? Imogiri. Kok tekan kene? Kula seneng wayang kok, Bos. Iki sapa? Nek niku kancane niki. Wau mangkate bareng setan ratatan kowe. Kowe kancane buta iki, ora takon mundur iki. Kowe ki dalem mundur piye? Long. Ora mesak karo aku tolong kowe. Mbok ora ngono kuwi. Wong mau ki mangkate bareng to karo iki kowe boncengan kok. Long, boncengan. Ora ngaku kowe. Long, tolong Long. Setan ayo kadano, rumput ana. Ora bakal tak tinggal loncat. Pola dhewe kok terus ngono. Rumput sawat yo paramu. Wong ewe wong tekan kene. Trajahe dhewe. Setan ada tenan. Kowe kok tegelan. Seneng ya aku. Woi, bathuk uloro kabeh iki. Engko tak suntikke. Aku ki seneng larani wong, seneng nambake kok. Engko tak suntikke aja kuwatir. Wah, jan ngrekoso malah ora. Pripun nek kaya ngenten iki Gusti Tumenggung? Wah, ladalah. Wong Madukara Bondo kalani. Matur sinuwun Jaya Lengkara Diwaji ngaturaken ketewasan.